Ayo. Ngayahi wong sepuh. Biasa loh. Saiki tukang syuting sing ilang. Mas. Ngece. Sekarang ini. Kas. So so so
Allah, tamune banyu mili pokoknya sak jose tenan. Wis ganti. Orang ini toh. Kowe pancen asu ayu
Ya, langsung dikasih bersama Campur Sari Rewo-Rewo juga serah foto. Tresno iki oke pacoban cerah foto cicak harapku moto nanti katresna iki yen aku sliramu ratia kori senajan sonompo bakal pacoko yen durung kepisah bringkan kuasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mesti tresno iki abadi aduh jiwa-jiwa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelampun tresno dadak kendhat saking coba tapi lagi tapateni lahire tresno kang suci kasunyata yen to sliramu isin nyawiji asik jo Tika Sajoseyo asik jo DJ Farelindo Hot Musik Campur Sari Rewo-Rewo Serah Foto Production Kelas Gang Sound System Harapku moko ngendi katresna iki yen to aku sliramu ratia kodi senajan dunya rugi sonompo bakal kacoko sajurung kepisah berikan kuasa Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mesti kaning ati tunggu siji tresno iki abadi tuh jiwa-jiwa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelampun tresno dadak kendhat saking coba tare wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyata yen to aku sliramu isin nyawiji
samengkang kuwasa Kang Mas kowe sing tak sayang dawilo aku kudu kelangan Mas musi kaning ati dongaku Siji ya, Mas. siji Apa? tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno tetek kendhal saking coba tare wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isi nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapun tresno tetek kendhal saking coba tare wangi tapateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isi nyawiji Ayo Mas sikat dek balen paredes Pak Dewa Ayo bersama Campur Sari Indonesia Rewo-rewo digoyang Mas Teguh Ya iki lo Mas
tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi aku kan nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati ning endi Jong ayu kang tak anti-anti Rewo-rewo Sajose Mas. Rokenes ojo sira milungso ora wong ayu aku teka ngendong tresno lelengin asmara gawe sing rasa nambani ati kuciwa Ikan mas tentremno hatimu Aku setia ngenteni tekanmu Tapi sakit tembus Muka-muka ayam begamoya Sikaso aso janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi aku kan nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan ning wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati ning endi wong ayu kang tak ati
Apa? Bersama Campur Sari Rewo-Rewo, Serah Foto Production, juga Mas Bang Sound System. Spesial buat Mbak Tias juga Mas Dana. Ditunggu lagune loh Mas. Lagune apa? Iya tetangga ya. Aduh, tetangga semua yang nonton. Aduh ojo
Udah makannya udah. Oh ya nambah lagi Kak. Kak. Spesial buat Bos Kiki. Buat Dede Japran. Sane isin ya Mas. Tak isin-isinin mending. Ayo. Iya bos juga ini. Ini bos juga ini. Bukan. Ini bosnya ikut. Wengi kana sakelingan kawan ayu kalingan kan kandal guling
Terima kasih Bos Kiki. Ya.